Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Iki bar ngeterno Dek Ferry pagi-pagi sekali loh. Iki mau udan deres makanya Mak Kartini mang nenggo kono guys. Mbak Isma sudah belanja ya. Nanti kita pas belanja mang lali. Apa yang penting kita tak bawong ini. Buat kita bongkar nenggo omah ya guys ki lho. Nenggo sekolahane Dek Ferry loh. Tuh kalau terus diterno sekarang kalau Mak Kartini pengen cicil nom level YouTube. Apa Mak? Aku wis blonjo Jess ki lho, ning kene lho, isor. Nanti bakal tak anu ae ning gone omah guys, ki pedang mulih. Ndang masak soalnya kemarin gak masak yo, lapar. Ki esuk-esuk wis lesu tapi segone mang wis alhamdulillah nasike wis Mbak Isma sego dek sore jek utuh magicome bagus sekali dinggo nyemplungno segone ijek apik bener sekali kanggo pemecah nganggone kon magicom miyako. Ternyata tak jajal sedina sewengi segone masih apik. Beda nek kosmos tapi nek sing ada ireng ki yo apik. Marai adaku stainless dadine nek sedina sewengi kuwi segone garing. Ono guys kalau wis mulai rimis-rimis aku tak ndang balik sebagai sekolah. Oke, nanti kita lanjut di rumah aja ya guys. Mbak Isma tak ndang pulang, emang ya tuku sarapan piring, sego pecel. Seperti biasa Ferry senengannya sego pecel guys. Oke, nanti kita lanjut. Bu, LKS-nya kurang loro teko ya. Berarti ki mang dino iki gak nggo LKS loro ya. Ya wis. Mas nyampe rumah isu-isu indang wis udan kayak ngene guys. Untungnya potang ki mang. Jenis mateng ning rumahan sego pecel. Tapi aku jane penyembuhan proses penyembuhan jerawat guys. Mang diperi karena bentuk sego pecel. Jadi ini ya ditukokno karo jono receh kanggo sangu. Mau belanja ning Mak Kartini tak kira Mak Kartini gak menyang belalah Mak Kartini iki nunjuk guys. Beli sawi. Sayuran terus ki tahu. Kenapa tuku tahu kemarin tuh Ferry tak tukok masak ada. Terima tak goreng kayak uyah. Ngono ki ndekne ngono. Kurangan njaluk tuku neh. Terima digoreng uyah ngono ae. Beli ati sambel putih goreng nek Ferry sudah sekolah nanti yuk guys. Iki tahunnya 2000 sawine 2000 iki adae 5000 beli 2 lombok mundak nek guys jarine 40 piro mang. Jadi niki biasa 2000 jadi 2500 ini sauceng. Terus iki sosis 1000-an iki nukokno Ferry nek sore-sore njaluk mangan dadak kaya di sore njaluk goreng sosis. Wis gimana cuma entek piro yo. Pokok duit 50 entek 21.000 ya. 21.000 wis sampai sesuk. Jenis ini iki sambel enak digoreng enak. Sayurannya sawi. Kok nek pengen nek matang derek seblak ngono kuwi tapi ora nek kuku guys, mang kok kuku tak kayak enak udan-udane mak ndek seblak iki minggu. Wis belonjone entek 21.000 sampai sesuk. Mari yo mbok entek. Nek brambang bawang jet terus ki wis marep tak lanjut sarapan nesu. Lesu guys. Iki sakmene ning kene tak donor ini guys. Iki sakmene iki 3000. 3000 ning gone iki ning gone nganu mboke kancaku Barbie.
Perimang yo bontot ngene iki terus njaluk sangu piro? 10.000 sangune. 10.000, Bu. Wis tak cuci tangan dhisik ah. Sik. Bentar, guys, tak cuci tangan, guys. Krungu ora kalian nek wis kalau udan neh. Wis teko omah iki. Isu-isu udah udan cah sekolah padha nggo jas. Iki lawae ning kene dikeki rompiang. Rompiang adalah pia-pia. Terus iki tempe. Tempe ini ditepungi. Jadi lawae loro, guys. 3.000 iki sak lawae. Nek 5.000 kaken, iki 3.000 sak meni akeh. Mari sarapan sapa sing pengen monggo pemirsa merapat ning Mbak Isma. Nek ning merah kene tak tuku kok nek trimo sego pecel ae. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo parek ana mari setan. Moga-moga gak piye-piye gak katelan. Soalnya Mbak Ilma ini sudah berhenti krim. Ini nek sing bertanya jian. Jajal kon nganggo krim sing kaya Mbak Deni. Mbak Isma kuwi padha krime. Kandhani bolak-balik nganggo wae Mbak Wiwit sing diprodukno Mbak Deni kuwi sama. Tapi raine wong dhewe-dhewe. Ora aku gonta-ganti ngono enggak. Terus tak endeki. Aku sampai wis entek pirang ada. 4, 5 wis walah. Nek karo sing kawak ya wis suwi nganggo wae Mbak Wiwit kuwi. Wis tak endeki soalnya Mbak Isma proses penyembuhan jerawat sik. Jadi gak nganggo krim-krim sing akeh sing bertanya kuwi. Jenenge proses penyembuhan kan gak iso langsung ilang to. Tapi iki wis mulai mau kering. Terus memudar, guys. Nganggo kuwi serum tok. Mbek sabun. Ditunggu Mbak Isma iki beda jerawatnya jerawat hormon. Jadi kali ini Mbak Isma lagi pesen sesuatu sesuk-sesuk bakal nek teko tak unboxing no pemirsa. Jadi kalian ben tahu penyembuhan jerawat hormon kok kabeh isone ditambani ora mok kon jaba kon jero. Terus coba bahas ya. Terus sarapan. Aku nggak itu. Raiku tuh seling. Ini mesti Mbak Yuku ngiler tak pamer ya. Kalian mesti banget nonton. Anggaran dulu konten gue. Pengen pecel Solo ki jare gak ngene iki enek buntel godhong ngene iki gak enek, guys. Nek kene makane seger apa? Di buntel godhong jati. Mambu godhong khas Bluro iki yang ngene. Godhong jati. Pas tuku kayak syuting masak apa? Gege-gege pengen tengah peri cek. Jamnya wis 6:30. Mendung udan tapi ki wis awan sembitunan. Sambil iso ini. Ini iki masak karek kawan. Santai.
Wong aku nih Mbak Deni marai nek konten iki tidak punya aturan. Angger budal nek tema ngono langsung budal. Makanya mbok kisak. Aku nek matan aku ndelok kontene kene kok rupane mbok kisak ngono. Asine kok penampilan yo nek dasteran ae yo bener nek koyo embuk-embuk wisan umure jek 28 tahun tapi nek penampilane men lah marai wong-wong kuwi iki nek ngonten nganu iki guys. Enek jam 9 kita kerja ngonten dadi sak urung-urunge kan wis macak maksudnya status wis apa mlingit ngono kae. Lah aku Mbak Deni anggere enek tema aduh temane mbok subuh ya budal urung adus. Tenan. Enek temane apa jebret jebret orang ngonten iki nek bengi nek namatan bengi enek tema ya ngonten jan. Alhamdulillah waras guys. Porsi 3.000 sangat-sangat banyak dan iki ning perutku aku nek sarapan esuk ya ngene iki. Gak tau akeh. Wis kudu gak entek iki. Aku dipangane nyecek nek sambele disono iki gak iso nek sego pecel iki tak kandhani. Iki apa? Apa ngomong apa mang lali. Lali guys. Saking wis kopior ki mang. Bingung temane apa ngonten apa ngene iki mang. Apa ngewek ndang akeh yo. Posisi wis isuk ngene wis udan gak kena dienggo mergawe cara mono apa mergawe ning njaba. Wis udan ngalang-alangi. Aduh wetengku sampe warak. Dari ngomong vitamin. Vitamin. Bebek. Kayak vitamin loro. Ben awake kuat nek mergawe. Anggaran kuwi ndenge kae perso tak keluno aku anggaran piye yo. Loyo ki maksudnya dalam arti wong ngapa-ngapa yo lemes ngono guys. Tapi nek awake kali-kali iki wis gak koyo ting terkote wis ilang maksudnya sering dhisik sering linu pegel saiki gak ijo deh. Kan enggak samrat. Wong BB-ne piro? 66. Menurut kalian gede berapa? Bobotnya 66. Oh, jangan lupa tonton terus ya Facebooknya Mbak Isma bentang monet pemirsa dungane liya-liyane sudah gajian Mbak Isma ya pengen ngrasakno gajian Facebook Pro amin ya Allah tak solawati pokok man kanggo wong sing wis berjuang ngonten nggone ya Facebook ya YouTube ya TikTok jenenge Isma Ois Ferry Bendel Facebooknya TikToknya Isma Ois YouTube iki ngene pokok tonton terus jangan bosan-bosan kegiatan-kegiatannya kabeh untuk yang video-video pendek Mbak Deni sendiri Mbak Isma sendiri kuwi nek ning ngene Facebooknya ya kuwi mau ya jangan lupa ditonton pengen ndang ngrasakno duit Facebook Pro guys rasanya beda apa padha ya yang gue YouTube iki alhamdulillah Mbak Deni sama Mbak Isma sudah 4 tahun di per-YouTubean ya semoga doa nih Mbak Isma ke depannya tambah maju tambah diparingi sehat kelancaran pokoknya tetap berkarya terus kanggo Mbak Isma sama Mbak Deni semoga tetap selalu rukun selalu pokoknya doa-doa terbaik lah semoga gak ngewek hubungan Mbak Deni Mbak Isma terpecah belah semoga tetap akur tetap rukun koyo saudara yus koyo adik kakak dewe moga-moga kene
selalu apik-apik wae sampai sak lawase ngono. Pengene Mbak Isma yo doane Mbak Isma pokok aku yo selalu berterima kasih kanggo Mbak Deni gandenganku di saat aku maksudnya down, aku terpuruk, aku down, aku gak duwe ngene kuwi sapa? Ya Mbak Deni sing selalu iso membantu maksudnya enek ngono lho. Terus aku pas mergawe lunga kerja kae, dhek tetep bakoh jaga nama Deni Ismaois ning YouTube iki. YouTube iki ini berdua tapi pas gak enek aku dhek tetep banyak sekali orang-orang yang ngene lho cara ngono. Ganti ae den jenenge mae gak usah ngajak Isma intine wong kan wis enek ngono. Banyak sekali loh iku. Maksudnya nek Mbak Deni tergiur terperusuk terperangkap langsung gelem ngene-ngene kan yo iso wong kuwi yo gak ngarani godaan syaiton yo ngono ki guys. Tapi untungnya Mbak Deni bisa bertahan bakoh nyekel iki tanpa apa hasutan-hasutan dari orang-orang itu dekne langsung manut gelem ngene-ngene ganti menguasai sendiri ku enggak pemirsa makanya dari ibarat susah lah ya dia selalu ada ngono maksudnya oh tetep ngene ngono aku ya kan salut bener-bener berterima kasih untuk Mbak Deni yo bukannya aku piye-piye tapi ini rasa bener-bener aku dari apa hatiku yo bener-bener salut salutku ya seperti itu dia mempertahankan nama baik Deni Ismaois dan tetap selalu berkarya meski gak enek aku loh aku salut banget terus di saat apa butuh ibarat aku gak duwe apa piye lembung nyila apa yo disilai guys nek nyilakan yo balik pokok selalu enek ngono timbang apa bukannya aku nganuni apa dulur kandungku ya bener ngene-ngene tapi kan beliau juga wis padha mama dhewe ngene-ngene tapi kok iki ora dulur kandung ibarat ora karo aku ora tunggal sak darah tapi dia piye yo apik baik ngono maksudnya gelem apa apik lah mbek aku ora iso tan maksudnya nek pomo dekne enek yo gak mentolo maksudnya yo tetep disilai ngono aku perlu apa yo enek ngono lho guys gentenan dekne iki yo nek matan dek sakit aku enek aku dek yo dadi ringan maksudnya kadang apa gelem ngene ngono saling pokoknya klop lah kita ngono jadi untuk wong banyak sekali lho guys karek kuat-kuatan mental oporane yo matan yo enek sing pengen gawe aku Mbak Deni pecah maksudnya ben gak iso bareng ben benci yo enek banyak sekali malah iku dulure dhewe lho guys sing ngono tapi aku ya wis gak apa-apa dilakoni ae endi sing menang endi sing bakal kalah yo merusak hubungan ki gak gampang ngono lho ngene kadang ngedu ben kono benci aku piye carane iku benci kono piye carane yo enek banyak sekali ngono lho lintangan sing tak lalui Mbak Deni tapi kita tetep bakoh moga-moga ya sampai sok tuwek tetep rukun ning kene dadi tuwekan ning kene ya sapa karek aku Mbak Deni Mbak Eni kuwi mungkin nek akeh awur yo kerah guys maksudnya kita ki yo kerah nek matan ki yo ngene tapi barbar aku Mbak Deni ki nek matan kadung atine gak nyocok ini setelah kuwi tukaran mbek bojo apa nek masalah apa kadang yo sinis ditakoki ngono tapi barbar Mbak Deni yo ngono aku nek matan gak salah jadi kita ki yo kadang nek seneng nek susah dadi bareng-bareng guys kadang nek gak emut ngono kuwi ambek dekne mangkel yo kadang mangkel yo enek guys kita sudah biasa mangkel barbar ngono aku Mbak Deni iki ngono terus saling berbaur yo aku Mbak Deni saling apa
ngene mencurhatkan kesambatan iki selalu mungkin wis ngewek kadang gak cemut-cemut ilang plong ning ati. Ya sapa Mbak Deni, guys? Aku. Malah aku duwe dulur wedok tapi wonge kan kerja sibuk terus malah gak enek ya malah sing selalu enek kisah-kisahku sampai roh mendalam-mendaleme sapa ya Mbak Deni. Aku roh kisah Mbak Deni sampai mendalam-mendalame sing wong liya ora roh cuma aku sing roh. Ini kita gak selalu langsung meledos ning kono diomong ning kono enggak. Saling menjaga, saling menutupi wis wong loro tok. Aduh, gimana anggar bar dikei mangan ngoceh koyok manuk podang. Iki mangak ambek cerita ya, guys. Yo alhamdulillah lho. Ora saudara kandung, ora tunggal sak darah tapi iso apa koyok sak darah sampai ngeruang kembar adik kakak yo darane kembar darane adik kakak mulai saring awur dadi keringete mungkin wis nemplek ning kono nemplek ning kene dadi wis koyok tunggal sak darah. Nah aku mbek Mbak Deni iki misanan ambek bojoku adik kakak ambek mae ngono aku menantu dadi wis koyok klub wong aku saiki wis ning kene ngono guys. Beda meskipun tunggal sak darah tapi adoh nggone tetep adoh ngono lho hubungane kayak aku mbakku ning Solo aku ning kene tetep adoh komunikasi pun juga gak sering gak awur dino dadi gak sering cuma nek nganu-nganu tok soalnya dia kono kerja aku yo kene ning kene kerja ngono guys. Nah, aku Mbak Deni kita partner kerja tapi kan kita selalu bersama meskipun ora sak darah dadine wis koyo tunggal sak darah ngono yang ngeruang sing gak roh dadi roh kuwi mau menilai gitu. Aduh sampai iki mah gak entek guys aku punya banyak sekali sego pecel 3.000 ning kene ning gonem piro regane mungkin njaluk 5.000 ya oleh gak entek nek 5.000 ki porsi wong lanang nek gari aku 3.000 aku gak entek ya randu ini mah 2.500 regane sego pecel. Ya wis ngono guys kita bisa pedang resik-resik omah kita tak kulkas iki kena dimasak sesuk engko awan sampai teko sesuk dikek kulkas kan aman ya. Sampai jebreh ning kene Guys, Mbak Isma pamit. Terima kasih banyak sing wis selalu support Mbak Deni, Mbak Isma, kontennya Deni Isma Ois. Wis sampai sekarang iki ngei saran, semangat, masukan pokoknya untuk kalian semua sing wis ngekei saran dan masukan bakal apa tetap diterima. Nek apik ya dienggo, nek elek ya dua ae ya wis ngono kuwi banyak sekali masukan-masukan, kritikan, saran, kadang hujatan ya tetap diterima, tetap dibaca Mbak Deni, Mbak Isma ya sepurane sing akeh. Nek Mbak Isma iki kleru, nek enek tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pokoknya wong iki nek matan gak luput dari apa kleru, guys. Salah ora bener nek ngarani. Wis pokoknya ya sepurane sing akeh yo. Pokoknya ning konten-kontenku ki akhir-akhir iki selalu tak kei sepurane. Nek Mbak Isma salah mbek pemirsaku kabeh nek enek klerune omongan pokok wis yuk sepuro guys wis tungane muga-muga kabeh diparingi sehat seger waras kelancaran berkah barokah amin muga-muga diparingi sehat kabeh amin muga-muga bencana yang ada di mana-mana segera membaik muga-muga gak enek apa jenenge kene korban-korban jiwa yang begitu banyak guys muga-muga sing sakit yo ndang segera sembuh yo sing pengen duwe anak yo dikeki momongan ngono kaya mbakku wis muga-muga dikek dan diberi momongan ya Allah wis mbak Isma pamit becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai ngarani wong liya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh amin.